Para adiyuswa, sasampunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau. Sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah adiyuswa ing Jemuah Pon gangsal Juni 2026 kita lampahi ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat milanipun sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita ngrembak nglestantunaken jagat Jabur 8 ayat 7. Paduka kuasaken mengku yayasaning asta paduka samukawi sedaya paduka paringaken wonten ing sak ngandhaping telapakanipun. Para adiyuswa, nalika ing puncaking ardi kita nyeksèkaken sesawangan ingkang nengsemaken sinarengan wit-wit ingkang seger ijo ing sak tengahing angin kang midit. Ketingal saking katebian segara ingkang ketingal biru wiyar. Bab punika numusaken raos kairaman indahing jagat titahipun Gusti. Jabur 8 ayat 7 ngendika, Paduka kuwaosaken mengku yayasaning asta paduka samukawi sedaya paduka paringaken wonten ing sak ngandhaping telapakanipun. Jabur 8. Sang Prabu Daud kairamaken awit pangriptanipun Gusti. Raos iram punika ugi numusaken amrih nglestantunaken jagat. Senadyan Gusti maringi panguwas dhateng manungsa amrih nelukaken jagat nguwaosi sato kewan ewa semanten kita mboten dipun parengaken mendhet sedaya isining jagat kanthi sak senengipun. Kita kedah nengenaken keseimbangan tuladanipun nalika kita minggah ardi wonten pranatan tinulis kadosta mboten kenging bucal sampah utawi ngobong amrih alas tetep lestantun. Para adiyuswa, minangka gereja kita tinimbalan amrih ngreksa lan jagi lestantunipun alam ing sak kiwa tengen kita. Punika karena kita saged gesang awit wontenipun alam. Gusti nitakaken satu kewan jagat sak isinipun amrih kita ngraosaken lan saged gesang. Lumantar tetuhan kita pikantuk oksigen ingkang kita betahaken lan lumantar manungsa jagat pikantuk karbon dioksida ingkang dipun betahaken tetuhan. Sedaya saged kelampahan awit sih rahmatipun Gusti. Mila sumangga pinujia asmanipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, lumantar paduka kawula saged ngraosaken endahing gesang, endahing alam punika. Malah kepara kawula kedah nglestantunaken alam ing tata gesang kawula. Kawula pasrahaken kawulipun para adiyuswa ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang nganti tuwin berkahi. Langkung-langkung para adiyuswa ingkang wedha sak mangke nembe ringkih ing raga, nandhang sakit lan wonten ing pemulihan kawula pitados, paduka mboten nigakaken para adiyuswa, paduka ugi ingkang badhe maringi kekiyatan malah kepara bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken lari-lari kawula, anak putu kawula ingkang wedal sak mangke nembe sinau makarya gesang ing bali wismanipun. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, ingkang mitulungi matemah para anak putu kawula dados tiyang ingkang sembodo ing paningal paduka. Kawula pasrahaken kawontenipun komisi adiyuswa sae ing gereja klase sinode tabloid adiyuswa wasita adi pengetan halun ing Jakarta. Paduka agem sedayanipun matemah para adiyuswa caket raket kalian paduka ing kawontenan menapa kemawon. Kawula pasrahaken
Sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra Tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah jemuah adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga